ang trate Pandhuputra ngentenana dina kasihan Banjaran Sari lintang tiniragung abancana Aduh, Koko Prabu ingkang dipun rantu sampun prapta wonten ing negari Ngamartari kalenggan menika. Kasinggihan Yayi, dangu anggenipun ngrantu ingkang putra pringgondhanipun Gatotkaca. Sumangga katuran paring dawuh andangu dhateng sawanipun ingkang putra pun Rimbyatmaja Yayi. Wah, Gatot Maragagi wangsulan ingkang wijang, munggo kepiye kang dadi dawuh pangandikane wakmu Darmaji kakangku. Aja tida-tida kepiye anggonmu dikongkon menyang Karang Kadempel. Iya nggih Rimbyatmaja Gatotkaca marmane jeneng para ndak pitaya supaya amboyong Kakang Semar menyang negara Ngamarta. Parandene ri kalenggahan iki sowanmu ning ngarsane wakmu ing Ngamarta kene ijen tanpa ruwang. Apa kelakon wektu dina iki Kakang Semar Badranaya datan
ngudane apa kang dadi pamunduti para Pandhawa kula Gatotkaca nono inggih Kanjeng Prabu awit saking berkah pangestu paduka Kanjeng Prabu kula sampun kalampah dumugi wonten ing Karang Kadempel mangkono iya Gatotkaca mboten langkung rumiyin kula ngaturaken sungkeming pangabekti mugi kunjuk ya tak tampa pangestuning wong tuamu tanpa nono kapundi dados jimat paribe rikalenggan nalika semanten kula dumugi wonten ing Karang Kadempel sampun wonten mapinten-pinten utusanipun para narendra ing antawisipun inggih saking negari Ngastina wa Narpati Basukarna kadherekaken para Kurawa kepareng badhe amboyong Kyai Semar Badranaya kajawi menika ugi wonten sowanipun Rayi Nata Pancawati Raden Lesmana Dewa inggih Lesmana Widakta ingkang ugi ngayonaken Kyai Semar badhe kaboyong kinen momong kawula wonten ing Pancawati wa Prabu weladalah yen to mekaten kathah ingkang ngayonaken pamboyong ing Kakang Semar Yayi inggih Kanjeng Koko Prabu lah banjur wanter dawuh Kakang Semar utusan ingkang saka ngendi ingkang entuk gawe Gatotkaca dadosna kawuningan bilih natkala semanten dados padudon ing antawisipun para utusan saking negari Ngastina Pancawati menapa dene ingkang putrapun Arimbiatmaja usana Wa Semar paring dawuh nyuwun bebono wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru sok sinten ingkang saged ngudaneni tuwin amujuti wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru inggih menika ingkang badhe dipun suwitani ngantos benjang menapa kewala ugi caos tungkas atur Kunjaya Prabu Sri Bathara Kresna tuwin Paman Arjuna bilih Paman Arjuna lan Prabu Bathara Kresna menika katuran supados hangesti kalian pangawi kaning Hyang Wisnu Bathara sorote pandam sumula madangi sro pasarean angrane watana remu-remu kalingan ngangrangan sang Tyahayu manahan kong sumungkem kuleng sang kakung rerepo beraten sungkaweng tias beraten sungkaweng tias ulon tada runtik Dimas Janaka wonten dawuh Koko Prabu mestine siap ditanggap kelawan kersane Kakang Semar apa dene panganggrahitanipun Kakang Dorwati kasinggihan Koko Prabu minta berkah pangestu kelawan kadang-kadang werda muragake munggah ngondarandir bawana den najapunang kembang pudak Tunjung Biru restuaken dawuh Koko Prabu Koko Prabu Punta Kang Mas Werkudara ingkang rayi nyuwun pamit badhe kula budidaya wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru pangudining bebana kinarya pamboyong ing Kakang Semar tak pasrahake kelawan Dimas Arjuna sartanipun paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dawrawati ngestuaken dawuh Dimas Werkudara napa cideng kakangku memanung ana lakune Dimas Janaka mlaku dhisik mengko tak tututi mulat marare Sang Arjuna esmunira
rasa sombar lindhu bumi konjing kumaludu kuntur ketuk Senggono Anoman kula wonten paring dawuh diwaji kalenggan iki sira wis bali menyang Pancawati kasinggihan Senggono Anoman bali kok tanpa Yayi Wibisana utawa Yayi Lesmana Dewa inggih Raden tadah deduka rikala semanten wancinipun kula nderekaken tindakipun Raden Lesmana wonten ing Karang Kadempel ugi wonten putusan saking negari Ngastina Sang Narpati Karna Basusena menapa dene Raden Gatotkaca utusanipun para Pandhawa ingkang ugi badhe mboyong Kyai Semar Badranaya wusana dados daredah kinarya anyapih Pancakara Kyai Semar Badranaya nyuwun bebono sok sinten ingkang saged ngaturaken wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru inggih menika ingkang badhe dipun dereki inggih menika ing badhe dipun mong ngantos dumugi ing pinjang menapa kewala satemah manggih tata titi tuwin tentrem aduh iya Senggono banjur Yayi Lesmana menyang endi Raden Lesmana minggah kayuwangan nedha ngayunaken angudi Sekar Pudhak Tunjung Biru pramila saking menika diwaji sumangga kula dherekaken tedhak wonten ing Klambi Sireng Karang Kadempel sinambi ngrantu rawuhipun Raden Lesmana Dewa oh iya yen pancen kaya mangkono Yayi Gunawan kula wonten paring dawuh Kanjeng Prabu mangsi bareng katentremaning Pancawati ulun bakal menyang Karang Kadempel mboyong Kakang Semar yen pancen kudu ingsun dhewe ingkang lumawat ing Karang Kadempel tak jangkahi Karang Kadempel wektu dina samengko Sandak kowe Gunawan. Wah. Apa kowe sing jenenge Gunawan Wibisana dasar kepara nyata kowe sapa aku Bega Murti lho lah kok nganggo jeneng Bega BG apa Bega Bega Murti Narendra ing Bikukung Pura atmajane Rama Indrajit Bega aduh ngger kowe putuku dhewe kowe kowe putuku ngger ayo ndak kanthi kowe tak paringi pasugatan maneh kok ora suti isen aku duwe mbah kaya kowe kowe sing jalari patine wong tuaku Rama Indrajit ayo males ngudi tuwa Sasrawirang tinimbang kok sungguh-sungguh tok sunggi-sunggi tok tresnani ora wurung ming ngeloro atiku durung lega rasane ati yen cuwing-cuwing kuwandamu banget Aduh.
aja minggat. Belayan iya anak derajat wengi isih ora jamak-jamak aduh Koko Prabu kula sumusul tindak paduka sinuwun. Swebang Yuang Haruna kadenetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ringkani negara kaketer kini tunganing kung sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sangadi pukulun padha pawanang iun astu nama sidam sekaring bauna langgeng ya kula Lesmana dewa ulun tampa pangestu ulun tampanana kasinggihan kula pundi mugi dados jimat marmane jeneng kita munggah kayangan kanthi abadan wadak mengkuwi gati apa sowan kula mboten wonten sanes kejawi namung nyuwun tumuruning kanugrahan wujuding puspita tunjung biru puspita pudak tunjung biru kinarya sarana pamboyong Kakang Semar Badranaya wonten ing negari Pancawati pukulun padha wenang ladalah Sri Rama Wijaya bakal ngersakake mboyong Semar Badranaya kasinggihan pukulun pramila saking menika kula suwun wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru rikalenggan menika nedya kula sowanaken kinarya sarana pamboyong Kakang Semar Badranaya pukulun padha pawenang pepeleng laku kang lolo linali temahan limut labat saking sruning melek durung melok kesusu kaselak mulo durung melok kesusu kaselak mulo Praptanira Dyan Harjuna
Iki Arjuna ingkang sowan ana ing Undaran Dirbawana. Lunun inggih ulun. Kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk. Iya ulun tampa pangestu ulun kapundi dados jimat ulun. Sowan kita ning ngarsaning ulun mengku wigati kepiye? Badhe nyuwun Sekar Budak Tunjung Biru Rikalenggahan menika ulun. Kinarya sarana amboyong Kakang Semar tumuju ing wonten negari Ngamarta mboten pukulun. Sekar Budak Tunjung Biru kula ingkang kepareng badhe nyuwun sowan kula langkung rumiyin timbang pawungan menika nanging kewala pukulun. Kakang Semar sampun sawetawis dangu ngabdi kalian para Pandhawa. Inggih namung nembe pinten ari mboten sowan wusana kalenggan mangke melang-melang penggalipun Koko Prabu Puntadewa mboten carem-marem mboten madhep mantep rasing penggalihipun Ngamarta mboten badhe tata titi tentrem menawi mboten dipun mong dipun lenggahi dening Kakang Semar. Kakang Semar badhe kula boyong dhateng negari Pancawati pukulun. Sekar Budak Tunjung Biru kula suwun pukulun. Budak Tunjung Biru kula suwun pukulun. Wah ladalah katimbang dadi dardah tak buncange sing adoh Budak Tunjung Biru. Lesmana lan Janaka, sapa kang bisa antuk Sekar Budak Tunjung Biru iki? Sapa ingkang bisa entuk luwih dhisik? Ya kuwi sing bisa mboyong Semar Badranaya. Iki duwekku. Ayo pengkok dodo kelawan Lesmana tanding tiyasa kelawan Janaka. Rebatan menang satrio kekalih angrebat Sekar Budak Tunjung Biru Noyanayo Baskara Titi Mangsa. Sekar Tunjung Biru kapontho dados kalih ing kono binelah dados kalih Raden Lesmana entuk cangkoke, Janaka entuk kembange.
semak bathok mata mlorok ora ndedelok. Janaka kowe ora bisa entuk kembang budak tunjung biru. Gilo aku sing entuk kembange Kakang Semar. Kelakon aku mboyong kowe Kakang Semar. Dimas Janaka kepiye? Injih. Menika kula pikantuk sekar budak tunjung biru. Lah. Lah ya iki pancen biru. Biru kuwi bisa rukun. Ning rukune kembang budak tunjung biru kuwi kudune ana kembange ya ana cangkoke. Lah iki kok mung kembang tok iki kepiye? Waduh, mati. Lajeng kados pundi menapa injih badhe kelampah tinampi dening Kakang Semar. Kakang Semar kuwi luwih waskita tinimbang awak dhewe. Ayo wis ben Kakang Semar sing nentokke arep momong Pancawati apa momong Ngamarta. Saranane wong yen luhung betapa kurang guling elinga solah jatmika yen wacana kudu manis mure sang semingsa sama samaning manungsa sami Ndara Prabu Rama Dewa. Iya Kakang Semar ulun ingkang prapta ning Karang Kadempel astutiku katur nggih kula tampi dawuh sami-sami. Ndara Lesmana sampun kondur Den. Iya Kakang. Ndak aturake sekar budak tunjung biru kinarya sarana pamboyonge Kakang Semar Badranaya. Nek ngoten Den, mriki mang beto mriki kula tak ningali kaya ngapa kembang budak tunjung biru niku. Raja putra Manik Maya mulat kang tumakeng pinggir kaleweran kampo ira sinaut para hapsari lah kok
Sampeyan le oleh kembang niki wau teng pundi? Teng Bandungan napa teng Kopeng? Lah kok takon kaya ngono, ngaku wae kowe turut Bandungan napa turut Kopeng Yayi? Lah liripun kados pundi? Kepiye lire Kakang Semar? Sampeyan niku wong piyayi luhur kok ora waskita. Niki niku ora kok jenenge kembang pudak Tunjung Sekar. Tunjung Ganjuran, Tunjung Sekar pudak Tunjung Biru. Ning niki Sekar pudak Tunjung Bangtrate. Niki cangkoke ngoten Den. Lah kepripun? Kok mengentuk cangkoke tok ora kembange. Iki lho kembange tak gawa Kakang Semar. Mulat mara Sang Arjuna asmunira kang kamanungsan liring kati kamantyan. Landara Janaka kalih Ndara Kresna. Iya Kakang, iya Kakang Semar. Panjenengan ngasta kembang pudak Tunjung Biru. Lagi iki kepiye? Sing siji mung nggawa cangkoke, lah sing siji mung nggawa kembange. Nuwun sewu, Gus. Kula tak takon karo sampeyan. Nek pancen sampeyan ngasta kembang pudak Tunjung Biru niki, werdine kembang pudak utawa Sekar Pandan niki kepripun? Iya Kakang, sanadyan to sagadukku bakal tak wangsuli pitakon. Lamun to saka panemuku kembang pandan iku nyata wangine tatas saka njaba tekan jerone ingkang mangkono kena kinarya pralambanging jiwa satriya ingkang kudu tansah manunggal antaraning lathi lan pakarti. Lair batin kudu padha, kudu bisa netepi janji. Kejaba mangkono Kakang, satriya uga kudu tansah arum lan wangi gandane. Jar kudu gelem ngayomi mring kawula sarta wani mbela marang nusa lan bangsa. Ladalah. Lah lajeng sipating kembang pandan kok bisa tuwuh ting sadengah papan niku karepe pripun, Gus? Kembang pandan bisa tuwuh ing sadengah papan kuwi mengku pralambang lamun to hambek lan jiwa satriya mono kudu bisa dadi pengayom najan to ing ngendi wae. Papan dununge lan pernahe uga kudu tansah bisa manunggal kelawan kawula cilik nandangi pakaryan bebarengan ya ingkang abot utawa ingkang enteng satemah datan ana watesi antarane ingkang derajat ingkang pangkat ingkang sugih ingkang melarat. Lah sakniki kok godhong pandan nika saged mawehi ganda sedhep lan rasa enake dedaharan niku werdine pripun? Kakang, iku sejatine gegambaraning pangrasa ingkang kudu bisa aweh rasa enak kepenak sartane pemarem. Malah ora mung kuwi Kakang, roning pandan lamun to manjing bisa kinarya sarana beboreh mangkono mau mengku werdi lamun to satriya lan pengayom tansah kudu bisa dadi serana murih rahayu sarta kuncaraning bebrayan agung. Lah lajeng
Ing mangke Tunjung Biru niku werdine napa? Lamun ora luput kelawan pandugaku, Tunjung yaiku kembang terate. Banjur biru ngujudake cahya ingkang maweh daya hangasrepi. Sipate kembang terate mono uripe aning banyu. Mongko banyu kuwi minangka sumber panguripan. Mengku sanepa lamun to jejering satriya mono kudu bisa ngesti mring kaweninganing nala kaya sipating banyu ingkang bisa nguripi. Kembang terati uga sinebut tunjung awit yen to durung megar pucuke lancip. Mengku karep samu barang ingkang katindakake dening satriya kudu tansah sumindhe mring purbaning Gusti. Banjur kembang terati iku yen to megar katon indah satemah bisa dadi pepasren sarta seming rasa ingkang mengku karep jejering satriya lan pangayom uga kudu bisa aweh dana dliyah apa warah patuladan becik lan pangayoman murih cip ing cipta cinipta kahananing bebrayan ingkang ayem tentrem bagya lan mulya. Nggih Gus. Nyata leres menapa ing ndika andharaken niku. Kamangka kejawi saking niku kembang terati niki dadya pralambang utawa dadya palenggahaning Bathara Wisnu. Mongko Wisnu niku binelah sajake pancen nyata lamun satriya ingkang saged merdekake sasmitane kembang pudhak Tunjung Biru niki ingkang minangka titising Wisnu binelah Den. Nggih, ora dadi baya pengapa. Kembang lan cangkoke niki ora trep yen to ora nyawiji. Coba tak dadekne siji, nek wis manunggal tetunggalan bakale dadi apa? Kocap kacarita. Sawusnya Sekar Pudhak kelawan cangkokipun den tunggilaken nyawiji cangkok kelawan kembang ical kinedhepake Sekar Pudhak Tunjung Biru babar jatining marni sang Bathari Kanastren. Tak dadekne siji. Jebol ibune. Inggih Kyai, kula ingkang dipun utus dening Ki Kaki Pada Wenang Beladalah. Tujune kembang karo cangkok iki mau tak dadekke siji. Lah nek ora kowe badar apa ya ora mintal-mindul sebab kembang iki kowe cangkok iki agemanmu. Injih Kakang. Kakang Ismaya, kepiye wanter dawuh Yang Pada Wenang? Bilih ngari kalenggahan menika mila sampun dumugi mayaning mangsa kala. Menawi to badhe gumanti jaman anyar
Pancawati sampun caket kalian surutipun gumanti jaman Mahabharata. Pandhawa ingkang kinarya memani ing rat, memani ing jagat mustikaning jalma Bu Kyai. Patut banget ora trima rasaning pamikirku. Mengko dhisik Arjuna utusan saka Ngamarta. Aku ora lila dene Kakang Semar iku kang sejatine jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha. Dene pamboyonge mung gampang wae tinebus nganggo sipating kembang pudak, mestine kudu tinebus nganggo luhuring lelabuhan. Aduh Sang Prabu wis kacetha. Sabdane Kakang Semar anggone bakal kersa momong gawan Pandhawa. Sang Bathari Kanasten uga wis nelakake yen to Pancawati wis caket kelawan surupe. Arjuna, mangertiya lamun to sapa wae ingkang den mong dening Kyai Semar kudu bisa dadi srana katentreman. Kepara wani kurban lan kudu tansah netepi ing janji ya ngugemi marang jiwa satriya. Mongko kabeh mau ora gampang. Seranane kudu wani ngurbanake apa wae. Kepara abot pitukane kaya ingkang tak lakoni duke nguni. Aku biyen tak rewangi urip ning alas 14 taun lawase. Aku uga kelangan bojo tetaunan lawase. Wong tuaku sedo ngenes kadangku lesmana nganti dadi kurban sakyaene wadat. Ingkang kabeh mau merga saka salahku. Aku uga ngurbanake nyawane Resi Subali mung merga netepi adil. Wadyabala wanara pirang-pirang ewu akeh sing mati dadi kurban anggonku njejegake adil lan bebener. Pirang-pirang lelakon abot jroning uripku wis tak dadagi. Lah balik kowe sak sedulurmu Pandhawa kuwi lah kok mung gegaran kembang pudak wani bakal mboyong Kyai Semar. Mangerti ya sejatine kowe cundhuk kembang pudak 1000 cacahe lan ditunggoni Semar 100 cacahe. Nanging yen to kowe kuwi ora tumindak apa-apa, pangeh lamun to bisa ndandani kelawan kahananing jagat ingkang wis owah kaya ngene iki. Lah dalah kosek Prabu Rama. Sewu Sang Prabu, ananging Kakang Semar wis prasapa saguh momong nglawan para Pandhawa mau sejatine. Iki titi wanci ingkang becik tumrap panjenenganmu miwiti anggone mawas diri. Mara gage petanono batinmu. Lah kowe sapa? Aku Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Mangerti ya Prabu Rama, saben manungsa ingkang minangka titahing Gusti kuwi den dadar pacoban lan lelakon ingkang beda-beda. Kawruhana lamun to pacoban ingkang tumanduk marang panjenenganmu ora bakal padha marang pacobaning uripku. Prabu Rama,
pancen aku lan Pandhawa iki urip ana jaman anyar. Mula samu barange akeh ingkang beda kelawan jaman Ramayana lan Kapruhana. Lamun to sak pinter-pintere Prabu Rama mesti ana cacate, sak ambu-ambuhe Prabu Rama mesti ana apese, lan sak kondang-kondange Prabu Rama mesti ana surute. Dene kalenggahan iki kaya wis tekan titimangsane Ratu Pancawati Sri Rama Wijaya selak marang surute jalaran wis koncatan Wisnune. Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Aduh. Aduh, yen ngono Wisnu wis mancing ngono hanggam. Duh, Yayi Lesmana Dewa kula wonten dawuh Koko Prabu. Bali menyang Pancawati, nata ati, nata penggalih wis cedhak marang surute kajayaning praja Pancawati. Ya ing lakon Semar Boyong iki kelakon Sri Rama nitik kelawan panitisanku. Janu arek bubar gase. Urung rampung Bagong. Waduh, Truk kok sik sedelo ngras liandan ya, Truk. Ya. Selak arepmu ni aku ora. Kowe sak karepmu, kowe saiki arep melu bapakmu apa kowe arep nggogok kene dhewe? Lho, bapak mau teng pundi? Diboyong menyang negara ngamar. Aduh, Pak, aku melu, Pak. Waduh, senggono. Hanuman Pratandha Seta nek piting Ragasari wonten menapa Raden Bibisana. Aduh, tulungana Senggana. Kalau kae anak Ndrajit arep males patine wong tuane. Mangga sekeca mangke kula sabuti mbarat ya sing praena ngati-ati Senggana Hanuman. Mandek Gunawan. Bogoten Tandermano Saratira warayang Narendra Mbikukung Pura Prabu Begasura sapa? Senopati Pancawati Senggana ya Hanuman. Tak caluk ulungna Gunawan wektu dina iki. Gunawan kek ora sela. Welah. Ulungna tak idake cengele. Apa? Tak idake ndase.
ndase isih kanggo nyambut gawe-gawe mikir barang didak-idak iki. Sineblaing Maruta dening Sang Mayangga Seta. Prabu Begasura sakwadya balanipun ical kinedhepaken katempuing Maruta. Timbulipun wadya bala Bikuwungpura besok yen ana lelampahan Wahyu Widayat pitu tumurun. Purna gatining carita jenang Silawadar kali sonderan Nabranta lepat kula. Walah dalah kemrumpiung ora. Ya. Tak boyong Semar miyang negara Ngastina nyandak tumbak dawa.
lelampahan Semar Boyong. Mugi anjalari ayom ayem tata titi tentrem kawontenaning dusun Pakis Dadu minggahing Rejosari sak kukuban lan kiwa tengenipun. Sesanti Pranasuka Pranasuci Pranamulya Dirgahayu Desa Rejosari.